pati wis itu bapak kudu situ. Ngerti bapak? Wis ngerti to? Iya. Bapak kudu kenal. Ngerti bapak? Dunike karep manunggaling tekad. Ayo, kerukunan iki dijogo sing tenan. Aja nganti miyur. Aja ndurasa wasmelang yen perkara iki. Ya senajan to kono pirang-pirang pawongane, ana negara kasultanan Pajang iki akeh. Padha karo sulung linebung geni yen awake ditan. Ora ulap. Kula ngerti, kula krungu. Yen wong-wong Pajang niku kabeh niku sekti-sekti. Prajurit ini ku keh neng kulo rawati, kulo yang mung royok wong seket cacai kulo ra bakal mundur. Ojo meneh, jadi kowe mesti kudu wae wani. Wani adik kulo wani sampean iku ora wani. Wani. Sampean wani. Wis aku nekat. Iku sing tak tunggu kakak. Aku nekat. Terus yen pancen kaya ngono karepmu, aku duweni tekad uga. Aku tetep wani. Tetep manunggal marang kowe. Gebuk oleh pemerintahan Pajang. Kudune ngono. Niki mumpung durung wengi lan durung sore. Awan padha budhal. Sing gelem sabiyantu dijak bareng tumujoning Kasultanan Pajang. Gebuk perkara iki. Anggen. Ayo padha manunggal. Kowe go kanca. Go kanca kabeh.
dimanunggal ke bareng-bareng oleh maco kau ikut dia kau jobo eh pak kawaning prajuritku terus kepiye sing ku garap jenenge suket bae ora tukul arep tak tandure apa tak paculono saben dina mung kaya ngene setun temen uripku lemah sing tengkar kaya ngene tak rabuk ana tak openi sing kaya ngapa tamtu ora ana asile tegese Gusti kuwi jane yo adil yo mau murah ning kena ngapa lemah Bowiro kaya ngene suket sak lendhe bae ora ning sing tukul. Saya-saya iki sing ku garap kowe esuk wis tak tata galengan sing tarik-tarik. Wetengku wis luwe. Nyai kuwi kok ya kebangetan tenan. Mbok yo yo. Pak iki wis wancing ini yo ngelak yo luwe ning setun temen ing Wanatara iki wis kasebut yen bumi-bumi sing tengkar mbok menawa mengko ana adiling Gusti bumi iki tak paculi tak garap sak bentinane muga-muga yang mengkore pikulai kuwi iso malimpah hah yes idep-idep karo leren nunggu kiriman boe tak layah-layah kene Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jenengan menika sinten kula nembe niki ngertos ndika didire nggih ora mokal lamun kowe kaget ya ndadekno semurupmu lanreti ya nggih tenane aku iki kang sebut Sunan Kalijaga oh hatimu ora jeneng aneh dalaran pancen iki wis dadi kewajibanku saben kalamangsa aku kudu tindak cangkrama lan Wulandara sak inggene Nuswanta mangke rumiyin Kanjeng Sunan lepat-lepat kula nyuwun pangapunten tapi Kanjeng Sunan Bok pilih ing mangke kladuk atur kula mugi paring pangaksami jalaran menapa kula kepireng sinaosoten mbé sepisan menika kula ngertos bilih panjenengan dal menika Kanjeng Sunan Kali awit menapa
Kanjeng Sunan kali menika panuntuning imam ingkang saged ing mangkenipun anjuk dateng merkining katenterman ingkang menapa ngrawuhi dateng ing Pategalan saya-saya Kanjeng mboten kersa tindak dateng sudung kula ing Wanatara. Yo. Ora jeneng mokal. Elok ing akeh. Sapa sing bisa ketemu karo Sunan Kalijaga iki yen ora wong sing ketrima ora bakal. Wah, nun pangapunten. Kalebu kowe iki. Nggih, nggih. Iya kowe sawijining umat kang wis njalari bisa ketrima uripmu. Ketemu aku bisa sapa jagong marang Kanjeng Sunan. Sampun sirbat para kawula. Sebab menapa Kanjeng Sunan menika sasat risaluluh. Ing mangkenipun saged nuntun dhateng kawula ingkang satemah tentreming kawula ing saindeng. Ora. Apa kira-kira iki giring sak lawase urip apa kowe mung kepengin urip sing nandang saya apa kowe ora kepengin duweni gegayuhan sing ora beda kaya kanca-kancamu sing makepara mapan ana ing utara dan aku ngerti iki kowe wiwit bocah nganti saenggo ngancik dewasa nganti tuwa. Kowe uripmu mung tansah rekoso saben dina mung ngudang patul duran. Olah tetanen ana ing Karang Pratisa. Lah iki aku kepengin nodi atimu. Dalaran menungsa urip bisa budidaya lan duweni gegayuhan tanpa dinongko ora bakal bisa kelakon. Kanjeng Sunan nembe kepireng menika kula wonten yang ingkang dawuh kejawi namung Kanjeng Sunan kali kula wiwit alit kula nggulawentah oleh ing tetanen sepisan kaping kalih saben kula sampunipun menika nindakaken kewajiban kula manembah dhateng ngersaning Gusti. Wancin subuh kula lan dateng ing Pategalan ning kenging menapa ing bumi Wanatara menika kalebet bumi ingkang tengkar. Nah menika kula ndadosaken pitakening manah kula rabuki kula peni kula tata ingkang kanthi permati ning kenging menapa suket kemawon boten saged dukul Kanjeng. Ora kena gedhekke pangres kula. Ya mung yen pancen kowe madhep lan mantep sediam. Kae. Sawangen. Kaono sak ngisore watu gila. Ono sandinge kono ono kurambil. Wonten kurambil. Dupuken terus tanduran. Mangkir wit. Saya-saya menika. Wonten sawening karambil ingkang wonten ing sangandhaping selo ingkang sampun garing. Kula tanem wonten mriki napa saged tukul Kanjeng? Kabeh mau ana panyuwunan. Nggih. Waton madhep mantep panyuwun marang Gusti Kang Maha Widan. Nggih. Gusti ora bakal sela. Bakal sembodo. Nggih. Saderengipun menawi ing mangkinipun kula tanem wonten mriki menika saged tukul ning kados wundi kula nyrantos wulu pametu ingkang saking kurambe kula wau napa saged murah kape gesang kula wonten ing Wanatara. Ya sing tak dawuhake iki mau pinangka kanggo sarana. Nggih, mulih bisa njalari uripmu wiwit saiki nganti sak banjure bakal ana kelawan. Kalajengipun nggih kula enggal leksananana kurambil sing ana sandinging watu dilangka enggal tanduran
Sak sampunipun kula bakal mengestoni marang. Sak sampunipun mangke kula tanem saged tukul sikal ingkang ing mangkenipun tuh dhateng wiking kalopo kados pundi Kanjeng. Sak banjure yen mengko wis subur. Wis kula ambil sing kok tandur iki mau. Yen nganti wis ana wae. Dalam mung sepisan iki nggon dawuh marang kowe iki. Kanjeng iki yen lamun ora ambil sing kok tandur iki mengko wis bisa iwo. Jadi wis ana wae. Nggih. Eling-elingen. Nggih. Yen ana dina anggara kasih. Wonten dinten anggara kasih. Wah, wow, kok ambil iki mau mangklung mangetan. Ya kuwi sing pinanggo kanggo sarana. Jalari uripmu bisa ana uruwa. Lajeng kurambil saged woh manglung mangetan menapa sedaya kula penting ora. Wong sawiji. Wong sawiji. Kang pungkasan. Dhe yen wong desa ngarani kuwi kambil upat-upat. Kuwi sing entek-entekan kurambil. Kok kang upat-upat piye? Menika sarana kula saged gesang sekeca. Kanjeng kula nelakaken gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan. Nggih nyuwun pangapunten. Bebarengan daya dinayanan. Aku kang nyuwunake ana ngersaning Gusti Kang Maha Kuwasa. Nggih. Kalbu kuwi aja nganti lirwa marang kewajiban sing wis kok alami. Sendika dawuh Kanjeng. Nggih. Sunan Kalimu tindak ngendi miyos ngendi mau sak keplasan wis ora katon mbok menawa iki jalari uripku ing mengkune bisa mulya tak andure ora mbesek ana sak ngisoring watu kae Nyai aku arep nang ora mbel Nyai